ora guyon sampean ora. Kono mung kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengarepe prajurit. Malah pangkatmu ora baik-baik. Pengarepe prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Kowe jenderal kancil. Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa iya? Terus nek iku estu kula ajeng ditampake kula nderek. Kowe tak paring sandangan petuk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean niku mboten guyon to sinuwun ora. Kuwi tenanan. Kowe tak paring pangkat jenderal jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek demen maca kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Apa ya pengen dadi jenderal ampun bisa ngene ngomong mau pengen munjuk atur lan manjehake lawan kewajibanku gandeng ki Bratayuda wis meh tumapak mula aku nyuwun dawuh gandeng wis sanget iki piranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh nggonku bisa ngaturake kabecikan sarta njunjung lawan asmaning wong tuwa ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni Siwandarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa nanging aku yang bakal milih wangsulan. Siwa Ngamarta Siwandarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya nggih. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning pamerangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe Wisanggeni Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Rama ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi gak senake sapa? Bareng karo kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya Si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngiri godhong mening lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, kanthi aku ning kari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lan Wisanggeni Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nanging yen kowe ora gelem nglaksanani kewajibanmu ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggeni Antasena padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal lakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya Siwandarawati yen to pancen mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe sesuk wayane mangsa kala bakal katandha Wisanggeni njaluk pamit to. Madun dawuh. Oh.
Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa Tamtama Senapati kang padha rawuh ning negara Ngamarta niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madheg Senapati apan kuwi ing dadi gegadanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi Panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Monggo Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduke kabisane awake dhewe aja duwe kepinginan sing di luar. Tenan ora kan omongan kedawan ki terus kata-katane kentekan terus ming sak jabane kabisane awake dhewe karepku ngono kuwi to Le. Nyatane ning kalanjuan agar pandang moncar tinoner kakonang sureng-soro tetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Petro apa? Jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak Bapak Prisa piyambak nek kula niku arep ming Panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis pola wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para Sata Kurawa nyatane Petruk tekan semriki ya slamet ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan ulah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bagi nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke labuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Mari koten prayitna semurir seko balik titioni gondoyoni. Petruk lagi mingkem lho lek ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bhandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahe wong perang. Apa kira-kira kowe iso
lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa. Pak, napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun-sampun nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu, sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep awel karo uripe Petruk, ora arep awel karo kahanan kula. Kula ikhlasake nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenapi Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wah, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng awel, kula ora arep grundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku. Ya, bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan negara Ngamarta kowe tak tundung Petruk. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong bakal nglamar dadi Tamtama utawa dadi pangareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koten prayitna semulis. Apa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garek. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembatan. Ayo, tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih, Pak, monggo kula dherekaken. Siji pincang siji joget angel.
ginare wangsit pindha kumbang pindha kumbang kang caping tawang susu angin Mas Tunama Sidam Skaring Bawana langgeng iki ana wujuding ana kawan prapta ning pertapan Teja Kinurung iki sapa nyuwun pangapunten Mremban sewu kalapatan Diagung Pangaksami kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Penemban menapa kawula saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Teja Sumirat. Iya. Aku Begawan Teja Sumirat dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Pepanipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ning jagat nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Ya. Kowe Petro inggih anake Semar. Iya kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan lawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus, nanging panjenengan kula menika dipun tunduk sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Mremban. Nestunipun kula menika rak dados sabdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Lah kula niku ora ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten niku kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas. Mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung njaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petruk. Lah dilarang. Kala wau kula matur karo bapak niku penggali bapak nedeng lega. Dumunten kula nyuwun Pak kula niku jane ora mung kepengin belani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin belani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara sakmangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng umben kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petruk? Bapakne ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangu sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mongko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowanon ning kancaku Begawan Teja Sumirat Pertapan Teja Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Teja Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati kowe wis sanggup komplit kowe bakal maju ning kabaratan Petruk ngaten menika nderek bapak. Guncang kanjeng langit kelap-lapaton lerengin sanging risang mawe gandrung. Oh Mas Tunama Sidam Skaring Bawana langgeng. Kakang Semar ya
Petro, apa kang dadi aturmu wis ndak tampa? Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawang. Lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro? Tak paringi pusaka. 3 cacahe, 1 wujud pusaka Gobang aran Kyai Tundung Nyawa. Angka 2 kantong pangan ingkang aran Nyai Buga Sarana. Tegese lamun kowe dadi pengareping prajurit yen prajuritmu padha luwih ora usah dadak kowe olah-olah. Cukup Kyai Buga Sarana mau mbok wantek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Nggih. Dene ngangka 3 budal marang Praja Ngamarta ndak kantheni prajurit pujan saka Begawan Teja Sumirat 1000 cacahe padha mbiyantu Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan peremban. Lajeng samangke monggo ratri maringaken sampurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petro budal marang negara Ngamarta. Niki ngestakaken dawuh peremban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Petro kantong bolong panggragan iki Semar Badranaya cetha supe karo kahananku ora lali marang kananing Begawan Teja Sumirat. Ya tak bali marang asal mula bukane gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petro. Bali marang asal mula bukake lan bali marang asal kahananku. Lawan apa sejatine aku Petro? Aku Jim Solantara Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petro tak seda muga-muga kelakon penjangka mau tak bali marang asal mula Petro. Wah.
Mereno smobang pangaruna dunetraning Tugarapo sabdaning kukila ring kanegara sakeker kene donga engkong ler wosing dene panco Babeto teng ayam wana mrak manguwing gagakan Koko Prabu jimat senggan kula Koko Prabu pengayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Brata Yudha Jaya binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng kedhak wonten ing Ngamarta. Yo. Ngelingi Kanjeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Luwih becik takon ana dhisik. Apa wigatine bole kakangku nggone tekan negara Ngamarta? Sapa ngerti yen to rawuh bole kakangku menawa dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuwataning para Pandhawa. Werkudara boleh kakangku piye? Aja kaduk ati ajaran menapa. Kresna wonten maringan dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang Musnapa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejabamu. Kyai Prabu, mugi kepareng kula munjuk atur. Koko Prabu kula sumanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti ben nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng namung nyatanipun jebul sak mangke ketingal awonipun para Sata Kurawa ketingal julikipun Paman Sembuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhanipun Kyai Prabu Duryudana wekasan dinten sak mangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta merumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda gege wangsa gelak wanci lha sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata samapta ing gati sawiga diri sak mangsa-mangsa Kurawa prakteng negari Ngamarta Yayi Kanjaba mandong ya gumulung mangung siring sata kura tambahung kesruka titik Merot layut sagung praratu sang Sotama kejoting galih kloting Ngamarta parang mangke boten dangu sawanipun para putra Pandhawa para dene sanggene Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kadhat sangga para Pandhawa
wis anggeni sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya ana apa? Aku pengen matur lawan Siwa Ngamarta. Ya kaki matur. Siwa sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Indrasila geni, aku nyuwun mangapura. Wis anggeni ora dadi ngopo. Wis anggeni ning opo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake lawan kewajibanku. Gandeng ki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng wis anggene iki piranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan ganggu. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa. Ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wis anggene Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo awakmu Puntadewa nanging aku yang bakal mene wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani yo nggih. Yen kowe anakku wis anggene karo Antasena maju ning pamerangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes kewes tanpa sisa tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ing tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe. Wis anggelan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Rama. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi ndak senake sapa? Bareng karo kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya Si Antasena. Sesuk pisan geni bakal mateni Betari Durgalan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggiri godhong ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono apa? Iya. Antasena ya ngono. Ya, kadhe aku ning kari manut. Kanthi mung lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lan sanggelan Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nanging yen kowe ora gelem nglaksanani kewajibanmu ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane ngaran sanggelan Antasena padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal lakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya Siwa Ndarawati yen to pancen mengko aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe sesuk wayane mangsa kala bakal katandha wis anggene njaluk pamit kok. Madun dawuh ora blajeng kawontenanipun ingkang putra Punantarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kaliyan para Pandhawa tertentu boten saged caket kaliyan putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Mriki istirahaken dawuh bali dhisik mriki istirahaken dawuh. Kula nyuwun sinuwun. Laruta saking Buddha Sangkuru kula yen namutusa Sang Sri Petruk inggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sanjung rupa den kula para Pandhawa
syukur bagi sinuwun tresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung perintah saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa upami atur kula menika dipun tampi kula ngaturaken panuwun tanpa kepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang ngomong. Iya. Ning sareng caket kaliyan Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika ndereke punden Pandhawa pun dangu. Kula rek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng nika raosipun. Kula niku pengin ketingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Sarana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa Tamtama menapa Bintara. Supados sakmenika kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lereng sanging risang mawe gandrung Petro nun nganti didodok kepulu nganti nganti sewiti derajating batur Panakawan lah kok merentol pamikirmu kepengin labu labet kalian para Pandhawa ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro cilik loro gedhe tekaning pati lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas bab napa to sinuwun sampun kula ikhlasaken urip kula ya wis suwe urip ning alam padang menika pun dangu umpama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa pejah kula menika mboten sia-sia pergi kula bantu karo pepunden kula nggantu karo juragan kula malah kepala tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa ndelik mringkus mergo ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan uripa ora ana gunane lho samula tetepaken kula tetep kepengin nglamar dados samboten-botenipun gadhah pangkat supados samangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun Petro nun yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye ora guyon sampean ora kalau memang kepengen dadi prajurit ning kowe tak dadekke pengareping prajurit malah pangkatmu ora bae-bae pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal kowe jenderal kancil ora sembrono kuwi tenan lho estu napa iya terus niku estu kula ajeng dinampake kula nderek kowe tak paring sandangan Petro sandangane kaya ngono apa ayo mlaku niki sampean niku mboten guyon to sinuwun ora kuwi tenanan tak paring pangkat jenderal jenenge jenderal kantong bolong wah Petro gleleng jenderal lele lek cuman ngono kuwi iso lali aku sinuwun Mandura ya langsung nek kele ora wis ya kowe dadi pangareping prajurit aranmu jenderal kantong bolong nggih matur sembah nuwun kula ingkang sowan sinuwun ya pengen ganti jenderal mboten pun kula tak isah-isah mawon teng mburi malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah mudyan eneng ngopo kula gareng wah kula wau jago wonten tepis wining negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling Narendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara saking negari nggawa penantas namipun Prabu Nagayaksa ingkang nguwuh-uwuh angget sabrang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana wah udah
wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, leleng bocahne ketrima uripe. Truk. Tangi. Garing. Basa karo kurek. Basa apa basa? Jenderal. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wisuda dadi jenderal pengareping para kawula. Aneh pancen apa kowe dadi jenderal nyeramake uripmu marang kemenangane para Pandhawa ana kraman kok micek iki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, lah. Para Kudara wis apa? Narendra Guwa Penatas Prabu Nagayaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa nglawanci Bratayudaya ndi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suramrata Jayamrata wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning ratu mesti bedhah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna lho. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngopo kesagamu. Siap. Pengareping prajurit Ngamarta aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, jenenge kaya gethuk dengkulmu to. Ayo. Petruk ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat wae jak gelak limpahmu dupak sepatu. Ayo kamu aja pamer
wani Kumulasara karo Petruk ketiban Gobang Yai tunduk nyawa. Ora sirna Margalayu aja dundang kono kawan Petruk barang. Mereka nggak Lurah Petruk Kantong Bolo sing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening Lurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolo temah babar dhateng wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nakayaksa sirna Margalayu. Sampeyan nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok men disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo Gobang Yai tundung nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula. Ngono. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nang tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tamanen lakon iki kanthi ikhlas. Nek saurane wis tau ngicipi dadi tamaning perjurit, tau ngicipi dadi pengareping perjurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu Petruk. Nggih, trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo Ratu Gustiku sirna Margalayu aku ora nrimakake aku belakno. Pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Satu kali dayung 20 terlampaui. Karane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Duna kula dherekaken. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucak ing bukir marepak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung